Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mugi wilasaning pangeran ingkang murbo jagad Tansah rementah dumateng Panjenengan talasan kulo Satemah hambabar kabakian kawilucingan soho tentrem rahayu Amin nuwun pulau nuwun ganti linambaran sagunging pakurmatan, kepareng pulau Kumawani, cuman toko lumarap atur, gempil kamardikan dikan, nembe wawan pangantikan, egehawit meradopo hamestuti pamundup keluarga ingkang katemben nandang dukacito, pulau Ingkang kapiji ginan andhareaken tumapaking tata cara angguhti layonipun Bapak jati ing madyaning duka cita kaluwon wonten ing kaludangan punika Bapak Ibu asung pilasungkawa ingkang winantu ing pakurmatan Nuun saderengipun kula matur awit natepi darmaning umat ingkang kumandel iman langkung rumiyin sumangga kula nderekaken ngunjukaken puja puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala awit saking sih rahmat saha hidayahipun Kulo punapa panjenengan saged pepanggian kanthi wilujeng nir ing sampekala Pambelo Sungkawa ingkang luhuring budhi murih pangrudening layon tumata kanthi prayogi mila rantamaning adicara sampun karacik mekaten Adicara ingkang sepisan ngengeh pambuka kalajengaken pambagyoharjo minangka dados adicara urut kalih adicara angka 3 ngengeh sabda panglipur kalajengaken adicara urut sekawan ngengeh Pambidaling layon tumuju astanalaya lan dipun pungkasih panutup megaten rantaman adicara ingkang badhe kalampah wonten ing kalodangan punika Pamelo ingkang kinurmatan kagem anggeming wekdal gegandengan pambuka sampun kawawas sesarengan pramila kalajengaken aturipun berayat ingkang nandhang duka cita Ngaturagen pambagyo kasugengan dumateng panjenengan sedaya ingkang badhe kasarira dening bapak Duma Teng Bopo, sumonggo, katuran jengkar saking palunggahan tumuju mimbar sab.